di Ellen sama dia. Ayo Mbak Ellen. Jeno. Ayo tak jemput. Ki tak jemput loh Ki. Sayangku. Komandan Malik, terima kasih. Yang punya Aditama, audio dan listrik. Bakal tak berjuang ibarate seisi bumi kowe sing tenan ojo kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir aku tembus tekan tayangan suaramu suara tangismu ora bakal cukup kau dan mengisi kukir indah ayumu koyo widodari mungkin iso ente ewunan aku nyeritake gedene rasa sayangku sing tenang ojo kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir Mahabala sing tenan ojo kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir aku tembus tekan suaramu suara tangismu mungkin iso ente ewunan aku guritake dene rasa tresnaku ora bakal cukup autan mangsi ngukir indah ayumu koyo widodari mungkin iso ente ewunan aku nyeritake gedene rasa sayangku mungkin iso ente ewunan aku nyeritake gedene rasa sayangku bareng-bareng Mahabala. Terima kasih ya. Sama-sama ya Mbak Ellen. Terima kasih buat semuanya teman-teman.